Bismillahirrahmanirrahim. Tasim mim tilka ayatul kitabil mubin. Suratul Syu'ara Makkiyatun ta surat Syu'ara bangsa Makkiyah illa wa syu'ara yattabi'uhumul qawm kecuali Syu'ara ila akhirih fa madaniyun mongko bangsa madani wa hiya mi'atani wa sabun wa syurna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tasim mim Allahu a'lamu bi muradihi dzalik. Uti Allah sing luwih pirsa kelawan sing dikersakno Allah kelawan maknane tasim mim. Sedherek mboten usah ditakwil sesuai ngoten. Tilka utai hadil ayat itu tegese utai kelah pira-pira ayat iku ayatul kitab iku pira-pira ayat Al-Qur'an Al-Qur'an tegese Qur'an. Wal idhofatu idhofal bi makna min lan maknane min. Sifate kitab al-mubini kang jelasno, al-mudhiri tegese sing jelasno al-haqqa ing barang hak. Dijelaskan minal batil sanging barang batil. Terus tugasnya Quran itu pokoknya beda non di sing hak di sing batil. La'alla kam nomno sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ubakhu niku wong sing rusak nafsaka awak dhewe sira. Qad la'alla ka bakhiun nafsak qatiluha tegese wong sing mateni ning nafsika goman krana susah min ajli Allah yakunu krana yen ora ana sapa penduduk Mekah ahli Mekah iku mukminin aku iman kabeh. Wala Allah ta'ala Allah guna ing dalam kene kul isfaq krana gawe welas. Maksudnya Allah welasne Nabi Muhammad ketoke susah nganti hampir bunuh diri mergo nganggep umat ra gelem iman. Dadi Nabi tersiksa sampai mendekati menyusahkan diri sendiri. Nah, tengene hati-hati sokai malah Nabi sering munggah gunung, pengen glundung gara-gara delok kaum berdua ora gelem-gelem napa iman. Dikandani pangeran la Allah ka fasul nafsaka Allah yakunu napa. Barno ora wis lapo kowe mikir nganti ngono, pokoke dakwah wis. Ai asfik tegese walasa sira alaiha ing atase nafsika bi takhfifi hadzal ghammi kelawan ngringakno ikilah kesusahan. Inna sa'lamun ngersano ingsun nunazil mongko bakal nurono ingsun ali ngatasi kafir Mekah minas sama isanging langit ingsun nurono ayatan ing ayat. Fadalat mongko dadi apa anaku mongko pira-pira anake pira-pira gulune kufar. Bimaknal mudhari iklan maknane mudhari etadilu tikse bakal dadi etadumu tikse bakal terus apa anaku pira-pira gulune kufar lah maring ayat khodiina ku tunduk kabeh fayuk miruna mongko padha iman sapa kafir Mekah. Walama sifat mangsane den sifati apa ala anakku pira-pira gulu bil khudu'i kelawan tunduk alladzi kang wa kang teladiku li arbabiha kedhe wong kang duweni gulu jumiat mongko den jamak apa sifat mung sakira anak jamal uqala iklan nganggo jamake wong sing duweni akal. Mergo gulu ra di akal gulu ya gulu maksude sing di gulu melane dianggap uqala. Wa ma ya'tihim min dzikrim minar rahman. Wa ma ya'tihim lan ora teka ing kafir Mekah min dzikrin sing Qur'anil Qur'an rahmani sing rahman muhdatsin kang dimperbaiki. Bagian ayat umir rabbihim ya sing sis itulah wa ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdatsin ila sama'u. Memiliki minar rahmani muhdath. Utawi subhanallah. Kalau mau coba surat Syu'ara niku termasuk surat yang mulai alit iso ngaji nganti sakniki paling panik. Muhdatsin kang den perbarui sifatun uti dawuh muhdatsin sifat kasifatun kang nyata kang tenanan ilakan kecuali ana sapa kufar anhu saking zikren sing muhdats iku muridina iku mengo kabeh. Faqat kadzabu monggo teman-teman mendustakan sapa kufar Mekah bihi kelawan ayat utawa iklan Quran. Fa saya tihi mongko bakal teko ing kufar apa amba umapa critane perkara awak ibu matikse critane perkara kanu kang ana sapa kufar iklan ma yastasiuna iku ngenyek sapa kufar. Awalam ya rono ora mikir sapa kufar yang juru disangen-angen sapa kufar ardi maring bumi kam ampasna pirang-pirang nukolo ingsun ya ing marot kafiran bisa akeh banget mingkul izojin sangi saben-saben pasangan karimen kang apik nauen tegese werna hasanen kang bagus. Ora melok nandur, ora melok gedhekno, pokoke ngerti-ngerti melok manen. Ora ono sing mikire rugi ta untung. Inna fi dzalika satamna ing dalam kabeh ayatan iki dadi ayat dalalatan dadi bukti ala kamali qudrati ta'ala ing atase sempurnane kekuasaan Allah taala. Wa ma kana lan ora ono sapa aksar rumake kufar mukminina iman kabeh fi ilmillah ing dalam ilmu Allah taala. Wa kana tekana iku kala sibaweh zaidatun tekana zaidah dari Imam Sibaweh liyane nggih boten biasa. Wa inna rabbaka satuna pangeran sira iku lahu wa yakine tera buka aziz iku zat sing menangan dul izzati tegese kang menangan
Yang takimu nyekso sapa wa ta'ala minal kafirina sing pira-pira kafir ar-rahim kang welas yarhamu dikese melasi sapa wa ta'ala al-mukminina ing pira-pira mukmin. Ya kula terangno nggih setunggal menyangkut surat Syu'ara nggih. Surat Syu'ara itu jama'i syair. Syair niku nggih penyair. Penyair itu kata-katanya nggih bodoni bladus niku. Tapi ya kadang ana apike. Terus resmi komentare napa resmi dawuhe Allah tenggene Syu'ara wa syu'ara yastabi'urumul qawun alam taro annahum fi kulli wadi yahimun wa annahum yaquluna ma la napa yafal. Terus illal ladzina. Terus wonten istisna. Terus ngaten nggih penyakit tiyang Arab riyen niku nak gubedeng wong niku disairno. Senaga istilah nggih macam-macam cara ora raine mutah-mutah sesuai bahasa niku elek banget. Dadi wong Arab nak darani wong elek iku kanak rotin kabak rotin nakarot hadik. Kaya tletong garing sing dicocoki pitik. Wong kok eleke nganti kok tletong garing sing dicocoki pitik. Kok elek kok nganti ngono wong Arab. Dadi terus nak ngelem wong lomo jarene umpama nyawane iku ana ning epek-epeke sing dikekno ya nyawane iku. Dadi nak ngelem wong lomo ya sundul langit. Nak ngelem wong elek ya napa? Entek ngamek. Akhire biasa bom baptis. Iku jenenge penyair. Penyair nak riyen nggih ngoten niku. Karo saniki jurnalis ngoten niku. Wis ngowel lembe sundul langit tak ngeprekno nggih. Entek ngamek. Lha iku disebut fi kulli wadi yahimun. Nggih. Terus modelnya mau tanggung jawab. Wae kalau cerita tentang gene Quran be hadis sahih. Terus modelnya ra tanggung jawab. Di modelnya misalnya hadisul ifki ketika Sayyidah Aisyah digosipno macam-macam. Nggih Sayyidah Aisyah digosipno macam-macam. Modelnya itu nak ditakoki iku nyakal. Cara Nabi takok, cara kowe percaya gosip Aisyah. Nggih sepundi Kanjeng Nabi. Wah sak ro kula nek ana gerah terus ro kucing nggih dipangan. Model cangkeme wae. Coba wong Arab nyontokno ora gerah ro kucing. Dadi ana adonan roti. Wedhus iku dikai suket iku ora wis seneng. Apa meneh dikai adonan roti. Tambah seneng ngono. Dadi ana nek disalahno jare maksude ora ngono, Pak. Repot. Iso penyair wis repot. Akhirnya lama-lama penyair jadi profesi. Ya jadi profesi. Sing penyairan kok isek bronto kok pangeran terus dia badekno dadi makalah-makalah sing dadekno wong para pangeran kados Burda, kados berjanji. Sing kok isek, tapi nek sing kok profesi dibatalo syariat mergo rata-rata golek dhuwit. Nggih, sing profesi dibatalo syariat mergo rata-rata golek dhuwit. Tapi nek sing sangka isek sangka bronto teng pangeran iku dia badekno syariat sing keramate ngantos saniki kados Burdah sing aran Imam sinten Busiri niku kados ngoten. Iku ora usah alhamdulillah ya ora usah salam, ora usah bismillah. Manjen ngarange niku mboten sengaja ngarang ape pamer. Kucu-kucu ngarang amin tazakuri jironim diri salami mazas tadam anjaro memuklatim bidami. Mosok gara-gara kangen wong ayu mbok tangisi nganti air mata bercampur darah mazas tadam an jaromin muklatim bidam nganti terus dibanding bareng kowe pas kangen Nabi Muhammad sing mbok sifati nyafaati kowe donya akhirat kekangenan biasa-biasa wae iku tek tau tek wis terakhir sing ngono dene dia perbandingan wong kangen kekasih wae nganti nopo air mata bercampur nopo darah. Akhirnya mulai menyalahkan dirinya sendiri. Zalam tu sunnataman ahyal zalama ila anistakat qadamahu durramiu wa rami wasadda min syahubin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kashan mutrofal adamitus. Masya Allah cik zalimku. Bariku mutus mulai cerita Kanjeng Nabi. Ya Muhammadun Sayyidul Kaunaini wassalam iku ora niat golek dhuwit. Nggih gak jadi napa? Profesi. Karena yang ngarang itu orang alim, ini khasnya wong alim. Bahkan Sayyid Muhammad, semua ulama itu yang enggak bisa ditinggalkan dari Burdah itu satu. Mungkin yang lainnya kan apalagi kan Muhammadun Sayyidul Kaunaini besok wal habibul ladzi turjana apa syafaatu karena banyak kepentingan. Jadi saya cuma turjana apa syafaatu likulli qaulin minal ahwalimu. Semua kepingin itu disyafaati Nabi.
Tapi nak kata Sayyid Muhammad, kata rata-rata ulama-ulama top, itu yang dikenang dari Burda itu satu, dan itu nggak bisa ditinggalkan dari semua karangan tentang madhas ning Nabi. Ini ku gak madda'at nasara fi nabi ini. Yang penting kena ngelem kanjeng Nabi Muhammad gak ninggalno sira ma ing perkara iddaat kang nglakoni hu ing mas apaan nasara fi. Pokoknya yang penting kalau ngelem Nabi ku sitok pesenku. Tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu ngelem Nabi berlebihan nganti Nabi Isa jadi pangeran. Itu aturan dasar ngelem Nabi nopo gak mat ga'adhun. Ini penting. Sehingga dengan pengelem Nabi kurang arah jadi pangeran. Gunanya akeh, gunane yaiku nak Nabi duwe garwa terus duwe anak malah apik. Malah ada sifatnya pangeran. Nabi Isa itu ora ndek anak, ora ndek bojo. Sehingga wong Nasrani terus fantastis anake pangeran, yo mirip pangeran ora ndek anak ndek bojo. Nah, ini jenengan Nabi Isa nak ketemu Allah mbek Nabi Muhammad. Penak Nabi Muhammad ya Allah, kula nyifati jenengan mukhalafatul hawadits. Wis kula beda banget mbek jenengan. Kula ndek anak ndek bojo. Jenengan ora ndek anak, ora ndek bojo. Sing ra direpot Nabi Isa. Paham? Niki penting kula aturaken terus ora ana nabi sempurna kaya Nabi Muhammad. Wong Nasrani merovokasi wong Islam nganggep wong apik iku sing ngurusi agama tenanan nganti lali anak bojo. Padahal wong nak ada anak bojo malah mirip-mirip kaya dikaitno sifate pangeran. Mane kabeh nabi rabi ku ya wajib, maksudnya dadi ibadah. Saiki wong ora roh ilmu ngene-ngene iki. Nyongkone Nabi Muhammad ku simpatik Nabi Isa. Karena nek aku mata anak nopo? Itu tuh. Padahal sifat dasar pengiran mukhalafatul adalah. Nek kepen beda banget yo. Utawa diutang iku apik, pengiran ra diutang. Sanggep ae ngono wis mukhalafatul adalah. Kowe nak ora roh yo bangga wong aku ora pengiran. Ora kabul hajat yo bangga panjenengan mboten napa? Jadi kayak kudu roh ilmu. Jadi itu hebatnya Nabi Muhammad. Mana umatnya Nabi, umat yang paling bener sandung. Penggemar Isa nyelakakno Isa. Iku darani Isa anake napa? Pangeran. Penggemar Nabi Muhammad malah nambahi sifat ning Nabi Muhammad al-a'rad al-basyariyah. Barno nak kanjeng Nabi di sifat menu. Krungu kanjeng Nabi lali yo tenang. Krungu Nabi di bojo akeh yo tenang. Krungu Nabi perang kalah. Yo tenang wong Nabi di al-arad al-basyariyah. Yo kepen manusa kalah Allah. Paham iki kula maksud. Wong Islam krungu Nabi lali ya bolak-balik. Nabi nate salat zuhur kali rakaat terus mulai. Wong Islam yo ora rubah iman. Piye to Nabi kok lali dinuntut tenan kok lali? Ya tenang ae. Selali serana sing wani matur. Bareng Nabi dok di pintu keluar, Dzulyaden takok ya Rasulullah ini sholat model baru atau memang jenengan lupa. Nah model baru artinya zuhur besok sudah mulai 2 rakaat. Karena kalau teori NASA masuk ngambil yang paling akhir, paham ya? Berarti besok zuhur sudah berapa? 2 rakaat. Dari Nabi, mosok lah dari. Nabi kembali ke imaman terus Aqbal alal hadirin tanya, ahakun maqalahu Dzulyaden, apa yang dikatakan Dzulyaden itu benar? Naam ya Rasulullah tadi engkau sholat zuhur hanya 2 rakaat. Ya Nabi tenang aja terus takbir lagi nambahi 2 rakaat. Tersalam. Wong fikih bingung ngomong piro ae. Bantah-bantahan bareng. Tapi tidak apa-apa. Dari dulu umatnya nyifati Nabi al-a'rad al-basyariyah. Nabi itu tidak apa-apa. Lupa. Wong Nabi orang pangeran. Karena oleh lali itu pangeran. Wa ma kana rabbuka nasiya. Pangeran ora oleh. Lah wong Nasrani ora bayang Nabi Isa bener terus. Mergo anake pangeran atau pangeran. Paham gitu terus sampean ilmu ngene iki sing pokok. Mane Nabi beneka nggih lali. Mane Nabi ngendikan makuntu ansa walakin unassa li asunna. Aku ora tau lali tapi diparingi lali. Ben dadi sunnah. Nabi ku lucu iso takok Aisyah. So, di sarapan ora mboten bisa tak poso wae. Poso jam 10 takok Aisyah. Di sarapan tak duwe iki tak mangan ae. Dadi piye iki? Kado pikir wah. Repot ora ngene repot. Terus mbok komentari gak konsisten. Nah, khawarit iku apa? Khawarit. Mulane agar wong khusyuk khusyukan jalan tambah khusyuk tambah pintu. Perkara tambah khawarit. Khawarit itu
Nabi dibayangno kok pikirane dene kudu salat qobliyah terus, salat ba'diyah terus. Nah ora kecewa, kiai juga salat qobliyah. Amatir. Nek salat ben salat sing ora ya ora trimo napa sun. Trimo napa? Sun. Kabeh wong alim sing apik salat kadang-kadang qobliyah. Nek terus ora ono kafir masuk Islam. Ro salate meriang. Nah misalnya saat dunia qobliyah zuhur 4 rakaat lho, sing muakkadah iki. Ba'diyah 4 rakaat, berarti piro 8. Qobliyah asar 2, 10. Engko antarane magrib isya salat napa? Awabin. Witire Nabi 13 ora mau 3 koyo tarawih enggak. Kabeh riwayat witir mboten. 13 kan? 13 sampai qobliyah 2, sanggepe 13. Berarti piro mo? 10 piro mo? Suwake ta kok. Pinten? 26 ke 26. Engko qobliyah subuh 2. Piro? 28. Iku misale wong Islam sak donya nglakoni kabeh wong kafir ras do mlebu Islam. Mergo delok salat kok urut iki. Tapi barokah wong Islam mau fardu tok wong kafir mikir. Enteng dibeli Islam. Iya semua pengiran gawe wong Islam ning kota-kota ning Turki ning ndi iku akeh wong kafir masuk Islam mergo delok salat wae enteng. Jajal misalnya bersolat wiridan kabeh berdua nganti ngasar nganti maghrib nganti isya. Sing ape masuk Islam ra sida dodol perkara ne delok meriang ya aduh gak kok berpopo itu. Mulane ketika Imam Syafi'i nek ana barang sunat kira ape nglakoni wae. Tapi nek iso ngakeh sing nglakoni ki ora usah melo. Nek ora ono sing nglakoni kowe nglakoni. Iku tugase wong alim. Itu ngono jenis tugase. Kedano taku gerang alim paham gitu. Terus ngono, aturane ngono. Mulane dari Imam Nawawi ning kitab Majmu', Nabi nak tawaf numpak unta. Tapi Nabi nak ngendikan, makruh wong tawaf numpak unta. Tapi Nabi nak tawaf numpak unta. Lah sahabat maksudnya sepundi ya Rasul dari Imam Nawawi nunjukno nak tawaf numpak iku oleh. Tapi ora menghalangi sifat makruh. Nah, soal Nabi numpak unta itu wajib kanggo Nabi. Mergo Nabi di kepentingan jelasno nak ngono iku oleh. Paham? Jadi melane Nabi nglakoni barang makruh iku wajib. Ben dadi hukum nak iku boten wajib. Yo berat dadi Nabi iku berat. Wis ngono aturane hukum kira usah protes. Jadi bayangno ngono iku umpama kabeh sunat dilakoni Nabi, kabeh ulama nglakoni, sak Islam nglakoni kabeh. Engko wong kafir nyangka pengen mlebu Islam salat mikir. Monggo moro masjid wong qobliyah kabeh 4 rakaat dulu. Bariku ba'diyah kabeh. Bariku wiridan model piye diwaca. Sing ape masuk Islam mikir. Waduh, bareka apa niku? Tapi barokah sing wiridan mau imam tok mek wong loro paham. Engko sing qobliyah ya wong iku wae sing wis ngecap-ngecap iku sing wis macam-macam lah tertentu. Sing sito celananan jin nganggo kaos hantu nus. Si imam takbir melok napa? Takbir. Nah, pengamat kan delok Islam kan lho, salate ora seragam, ora wajib seragam iku kaosan ngono. Sing celananan jin macam-macam. Ya ngono. Jadi itu sunnah melane wong alim itu gue jimat. Jadi gue jimat, gue iling-ilingan nak syariat Islam itu gampang. Tapi yo kadang-kadang sholat qobliyah aja terus 11 kilo gitu bolak-balik qobliyah. Tapi sering sampean ngono, tapi yo bolak-balik sholat qobliyah gitu bolak-balik. Gue iling-ilingan. Fahmi disebut yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Diriyen ana sahabat ngimami kesuwen. Sing ape kesusu ngurusi untane patur ya Rasulullah kula nu makmum muat jenenge muat kesuwen. Kula mufaroqah. Diamu be muat dari kula munafik. Muat gendenan sing diamu ya Rasulullah. Ki nak salat yo kesuwen-suwen rusak Islam. Wong akhire ra seneng salat gara-gara kowe nak ngimami. Baru kayak hadis iku do main kulhu kabeh nganti. Mergo dari nak ngimami kesuwen diamu Kanjeng. Padahal Nabi pas ngamuk itu kayak aja maca surat Baqarah, maca Sabbihisma. Tapi hadise karek aja Sabbihisma, karek maca qul. Padahal awal itu mereka muat itu maca surat Maidah. Rakaat ula Baqarah, kedua Maidah yang meriang ya. Tapi walhasil itu rawine saiki pokoke walhasil qul. Napa? Qul ngarep gurine ina atau ina akal kau.
Tapi kalau cocok ya, ngoten niku cocok. Piye-piye Islam bisa sampai jadi problem. Ya, Islam bisa sampai jadi nopo. Mulane wonten sahabat napa sinten Abi Barzah napa sinten ngene Bukhari ini hadis sahih. Imam makmum wis qomat sapa muadzin wis qomat Allahu akbar wa akbar syadallahu ontane iku mlayu. Ontane sahabat iki mlayu. Lha iku ape takbir iku gak sida jupuk ontane dibedah ora tok. Iku ora tabiin iku pengikut sahabat, tapi ana sahabat sing urip. Bareng baliknya wis masbuk, cara sakniki wis mabuk, cara fikih wis masbuk. Salat. Ontane dicancang di pinggir masjid salat. Dikomentari mbek tabiin. Ungzuru ila hadas. Ini kita hadis Bukhari, delok le Syekh iku. Oleh kedonyan. Wong dekne sahabate Nabi menangi sahabat kok dhisikno golek unta nimbang. Salat menangi takbir mbek imam. Nangis, sahabat ngono nangis. Aku zaman Nabi ini kira apa-apa, bareng kena tabiin itu kok apa-apa. Karena zaman Nabi ini kurang apa-apa. Dia nangis perkara di zaman Nabi ku Islam gampang, ono sing bedak kontose, ono sing macam-macam. Kok iki dadi Islam kok dadi apa? Repot. Paham ya? Ya mergo jare Abarza terjadi, aku iku wis tuwa, nak ontaku ucul aku bar salat mulai ku piye. Lha saiki kita bedheki. Timbang salat dianggap ngilangno unta. Terus salat dianggap problem piye iki? Terus keluargane eling gara-gara salat ontane. Iya. Akhirnya problemnya salat. Terus salat jadi tersangka. Kowe siap ridho nek Islam mentersangkakan. Sing bener ya ora ngono, wis untuk digoleki, engko salat. Misale ra menangi imam ya munfarid. Sementing salat ora jadi tersangka. Lare Nabi ngendikan kena ngimami sing cepet, mergo ana ibu-ibu sing dinteni bayi nami, sono sing diurusan. Aja sampai salat dianggap problem batalno. Batalno urusan. Repot. Ya, tapi wong kuare to ora karo salat ku fokus, aja eling liyane pengen. Ya tapi dekne malah eling wong sing ora khusyuk. Jare ra eling liyane pangeran bar salat cukup. Mau sapa sing rame? Jare eling pangeran kok eling sing rame bareng. Lah jare eling pangeran kok eling sing rame bareng. Sing pangeran ya eling wae. Dadi mulane agama iki wis ngoten niku. Dadi yasiru wala tuasiru wa basyiru wala tunafiru. Dadi aja sampai agama iki dadi iki tetep salat qobliyah, salat ba'diyah, tapi aja dadi sunnah sing nganti ndekati napa wajib. Sekali mendekati wajib bahaya bagi agama iki. Ini bahayane ngene iki wae wong Islam wong fasik ape salat ra sida salat. Wong abangan selasa ra salat bareng mlebu masjid wong salat ku kabeh nyongkone ku kabeh napa wajib. Nah nek kanjeng Nabi nak ngendikan niku tegas, ya Rasulullah, apa betul engkau nabi? Ya. Apa betul Allah menyuruh engkau sholat 5 waktu sehari? Ya. Pas, enggak ada yang wajib selain itu. Enggak, jadi Nabi jawab enggak. Kecuali kamu melakukan sholat sunnah. Jadi takoane sahabat dhisik jelas. Fahal aliyya wairuha. Apa ada selain sholat itu yang wajib? Nabi jawab, lah tidak. Kecuali kamu melakukan kesunatan. Zakat ya Rasulullah, iya. Apa ada yang lain? Enggak. Haji ya sudah begitu, dinyang nanti detail. Paham ya? Terus niku gunane ngaji be ulama, nggo iling-ilingan dari Imam Syafi'i. Sarahku mulai dhisik sampai guruku sampai aku nak ana fardhu kifayah, ya ora kabeh nglakoni. Anggere ana sing wis teko ya sebagian ra teko, anggere ana sing ra teko ya sebagian. Ojo sampai fardhu kifayah dadi fardhu napa? Nah, fardhu kifayah ono mati tanggamu, ana wong 20 wis teko. Kabeh mesti teko, pegawai bank mulai, polisi mulai. Paham ya, supir-supir yo laran mulai tanggo mati macet dunya. Perkara nek kabeh maksa hormat apa? Masjid. Pas supir bis kandhani tangga mulai penumpang sih tak mulai sih. Kok sing pegawai bank lagi transaksi telepon iki tanggane jenengan mati mulai sih. Mau macet kabeh kan dunya. Perkara nek kabeh nglakoni fardhu napa? Misalnya kalau pas tengah-tengah mulang telepon, mulai macet kan. Nah, jadi Imam Syafi'i wahakada ya fal. Dia seperti itu mulai dulu dilakukan. Mengenai ditarifi fardhu kifayah nggak sebagian sing lakoni ya sakoto anil bagi. Wes liyane gu. Nek rugen terus senang sono sing alim ya liyane
gugur. Nah, wis iku yo fardu kifayah, ngalim fardu napa? Kifayah. Ngerono sing wis ngalim yo liyane napa? Liyane napa? Gugur. Liyane kadang ojo ngaji oleh tampa maten. Mergo kena Islam tenanan terus mangkel mbek wong fasik, kowe menyiksa diri la Allah kabahun nafsa. Kowe menyiksa diri hanya karena mereka tidak mau napa iman. Kowe ngrusak. Ora usah ngono, mat ora usah mbok pikir sing ra iman ben ra iman, sing ra saleh ben ra saleh. Kowe ora usah ngrusak diri napa sendiri. La Allah kabahun nafsaka Allah yakunu napa. Ana tengene kitab Bunyah malah diterangno. Kita punya karangannya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Waktu yang terkenal Sultanul Aulia. Kulo nyongkone Syekh Abdul Qadir ngarang kitab kurang uniku. Kulo khatam bolak-balik kitab. Di antaranya di situ sama nak ora percaya delok bab salat duha. Itu beliau menceritakan dawuh Ibnu Mas'ud, dawuh Ibnu Abbas. Nak ana duha Medina diparani Ibnu Mas'ud, duhamu. Nak duha seminggu pisan ae, tasawulan pisan ae. Aku sahabatin Nabi, aku roh Nabi duha ora bedino pokoke malah bedino. Dua mbok diparani betul-betul. Lah, lha Syekh Abdul Qadir mboten kula. Kula rin tak angen-angen karepe piye Syekh Abdul Qadir ngangen kok ngono. Tak angen-angen yo bener. Misale ruhen duha bedino. Kan malah jutis duha bedino tetep ngarep. Akhirnya kan nyalahno duha. Tapi nak duhane arang-arang kan mungkin duhane kurang kenceng kan dia nyalahno. Tapi nak bedino tetep melarat kan. Padahal laki-laki tetep sesuai catatan lho maksudnya kan ya kira-kira tetep melarat maksudnya. Wong melarat duha bedino terus gak sugih-sugih. Kira-kira piye ning atine kok. Meskipun ra diomongno. Jutis duha bedino kok gak sugih-sugih. Tapi nak arang-arang duha kan gak nyalahno duha. Malah ngene, apa duhaku kurang kenceng. Ya itu begitu sahabat. Pokoknya nak kira-kira ibadah mulai jadi tersangka harus kamu hindari. Kalau kalian malah ibadah nak mulai jadi masalah, jadi tersangka harus kamu nopo hindari. Lha iku sing dimaksud Nabi, kowe maca Quran nak atimu jek seneng. Kowe nak mulai rapati seneng faqumu an. Iqra'ul Quran mak talafat qulubukum. Kowe maca Quran nak ijek seneng. Nak mulai gak seneng napa kon nglere. Aja sampai Quran dadi napa tersangka. Itu juga sholat. Jadi iki fatwane ulama sing sangka Rasulullah ana silsilah. Dia kabeh ana dosise mergo wong mesti duwe napa bos. Ora iso kula seneng Quran Gus gak ngarep bosen. Wong rasa sok suci. Dia ora usah napa sok suci. Ha jajal ke semaan. Semaan sing nyemak tenanan mulai semangat. Bareng kira-kira nyuwun sewu hafite gajine padha salam template padha mulai rokok-rokokan mulai makan-makan. Kan mikir apa ya nak mbok hasilnya bodoh, ora mriyang. Kowe gak iso ora usah munafik, kowe menungso. Daripada ngono melok rokok wae ler. Daripada gremeng. Kok kira-kira apa? Bodoh. Iku Rasulullah ngajari kita, dadi ibadah iku nak kira-kira pada level napa? Tersangka kon lereng. Ya tentu yang fardu ndak bisa. Jadi sampai ibadah itu jadi la Allah kabahun nafsa. Akan merusak diri anda nopo sendiri. Wong kula non bolak-balik badhe donga. Badhe donga sawangane kira-kira ora pantes mandi, ora sida. Ora. Bisa sawangane kok potongane ra mandi terus kok aku nyalahno pangeran. Kula wingi kan ditawani, tapi ada anut kula, tenan ampun anut mboten sae. Ora tawani ada seorang kiai, Gus. Mangke salat istisqa Gus. Mangke niku jenengan sing khutbah. Kulon bisa seneng awan di udan, tapi nak terus ramadi itu seputih. Yang penting kalau tak sama ngane kok pangeran gak nuruti. Nak wae ra udan, wae ra tak istisqa. Kersane gak ketara gak apa. Gak mandi ya penting kok. Mau jadi ki wae ra udan, iki lagi wae gak udan. Ah kok nek wae udan, kulo gelem istisqa. Warga pulau itu dalam hal ini itu rodok-rodok madzhab Hanafi. Cara madzhab Hanafi ora ono salat istisqa. Nggih nek cara Syafi'i ku ono, tapi yo mok tahu ono. Mergo Imam Hanafi alasane Nabi ora tau salat istisqa. Kejadiannya kan Nabi pas khutbah terus tiang desa matur nak napa kekering. Terus saat itu juga kan Nabi donga, hal iki pahale. Donga langsung udan. Dan kenemenan terus minta dihentikan. Tapi intinya Nabi itu tidak melakukan kaifiyah khusus tentang cara sholat apa istisqa. Ya saat itu juga beliau khutbah terus apa berdoa. Sehingga cara madzhab Abu Hanifah tidak ada sholat istisqa, ya ada ya
kejadian itu gitu. Tapi kejadian aku tuh, mau cerita tok. Senengannya kok anut, aku mau cerita kok bono. Tapi Imam Syafi'i itu punya sanad. Beliau punya sanad ada sholat istiqomah dengan cara yang beliau yakini. Masuk tekan ning lapangan terus gawa kewan, coba tikus sebagai kewan-kewan bisa berdus-berdus atau foto. Ya seperti itu. Terus nganggo ridak sing diwalik, nggih. Nggih macam-macam. Kok kula nu nate salat istisqa kok apa tenan. Imam itu lali gak nggo ridak iki kejadian nyata. Ketunan sih ketuiran. Ketune sing diwalik. Ngapunten kula boten beto ridak nggih ketu mawon kula walik. Diwalik. Parah iki piye malah sanad kok di meneh malah ketu. Jadi paham gitu terus salat istisqa niku cara mazhab Hanafi itu boten enteng. Alasane kejadiannya namung Nabi nopo ndonga pas nopo khutbah. Cara kula ya makmum mboten mawon gitu. Kula lagi bolak-balik makmum ngono. Ora usah dadi imam. Imame nak sae ora usah ndonga istisqa nemen-nemen gitu ndonga istighfar sing akeh. Ben disepuro pangeran ngono wae. Nek disepuro pangeran istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Nek disepuro lagi yursilis sama alaikum. Wis disepuro pangeran yursilis sama alaikum. Lan ana wong takok Hasan Basri. Ya Hasan Basri kula dongane ra diutang, istaghfirillah jalus. Ono jizana. Kula kepengin surat istisqa istaghfirillah. Kabeh donga apa kok njaluk napa? Istighfar. Terus 5 orang ini saya komplain. Ya Hasan Basri nak jadi ulama sing bener, masa masalahnya beda kok ijazahnya sama. Terus ada itu. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Anggere disupuro pangeran yursilis sama alaikum mitra. Wa yazidkum quwatan. Sebenarnya yursilis sama alaikum mitra. Jadi kok wa yumditkum bi amwalim wa banin. Wa yas'alakum jannati wa yas'alakum anhar. Wong nek disepuro pangeran udan yo gampang. Termasuk wa yumditkum bi amwalim. Kowe donya yo diper banyak. Imdad itu diper banyak. Jadi istisqa model baru. Jadi istighfar. Karena kita kok mungkin mboten kita mandi. Lah iya daripada kira kita mandi rasa istisqa. Ngerti dosamu wis akeh, utang akeh, bodoni wong wis bolak-balik. Istighfar wae to kula napa? Istighfar. Lah kok nak ngomong do protes. Iya kok mboten udan-udan. Mun mboten udan lah insyaallah niki dadekno dosa kita di sepuro. Wis ngono wae. Agang sak wulan kok udan, semomong darah di musim rugi. Wis disolati istisqa bareng udan wong darah di musim. Waduh. Malah orang nglarakno ati tenan. Istisqa tenan bareng udan dikomentari. Musim udan wah malah lara meneh. Rusak song zaman akhir rusak. Gak salat jamu bareng udan darane apa? Musim. Ya daripada Allah tersangka selametno ae semeneng ae. Jadi yes, saya nak notisis kok melok, tapi sama nak melok gerak gawe nopo. Kalau bolak-balik ngamini, kau nana imamnya di sawah obos, dungane tenanan, so kalau pikir amin orang tenanan, orang di sawah besok cangkemmu. Jadi amin tenanan perkara ini gak jauh. Kan kau di sawah nak kalau berani ya bingung, ya butuh goblok mana. Akhirnya amin ya Allah amin. Oh sekeliwat kamu nih sekarang. Paham ya, terus pokoknya agama itu sudah sampai la'allaka baqi'un nafsa. Apapun itu agama ora oleh menyusahkan diri anda sendiri. Terlalu semangat dakwah terus merusak awakmu, merusak keluargamu ora oleh. Ya Kanjeng Nabi dikandani Allah la'allaka baqi'un nafsa. Jadi Imam Suyuti nafsiri ekstrim qatiluha ghammah. Tegese wong sing nganti membunuh diri gara-gara dakwah ora kasih. Nanti ini hadis-hadis malah Nabi ini munggah teng gunung pinggir Mekah Jabal Qubais, munggah bareng ke dhuwur kepengen menjatuhkan diri, bareng ngerasa nak bunuh diri dosa, tapi terus delok kaume ngoten do murtad do macam-macam munggah meneh. Jibril turun nasihati la'allaka baqi'un nafsa. Jadi Nabi ini susah tenan mikir, akhirnya kandhani pangeran wis ra usah mikir nganti kok. Angger kok kandhani gak nurut ya wis ngandhani gak nurut ya wis. Ana akhire nak tirakat itu disunatno sangu. Dadi Nabi riyen nak nyepi teng Gua Hira nggih sangu.
Aja kok tirakat ora sanggup wis umate ra nurut. Kowe nang gua gak mangan gak apa, gak ngopi-ngopi malah lara. Malah lara wis ora ono. Kabeh hadis sokan nerangno Nabi pas tirakat iku sang. Aku ora roh, tapi jelas rasa ngerokok, ora ono hadise. Nawang saiki kiai-kiai bingung terus ngerokok 3-4, mara gunung selamat terus rokokan jedal. Wah, iku ora ono hadise nek musuh rokok barang ora ono hadise. Iku parah ngene napa? Tapi nek ora sanggup blas ya ora ono hadise. Nabi beto napa? Sang. Pas nyepi beto sang. Duka-duka nopo ora roh pokoke sak ngono. Jelas ora rokok niku semaleh mboten rokok. Kopi mungkin tapi mboten rokok. Nah, kopi cek mungkin. Mungkin maksudnya ora mesti tapi mungkin. Wa ma ya'tihim min dzikrim minar rahmani muhdatsin illa kanu anhu murid. Waskur ya Muhammad di kaumika maring kaum sira isnata rabbuka nalikane ngajak sapa rabbuka pangeran sira Musa Musa. Laila taro annaro ing dalem bengine Musa ngerti ing geni wasya cara tanan wit. Yesus kesarap sampo pikir pangeran wis ngoten niku. Jadi kalau balani matur nggih, umat paling selamat iku paling selamat namung umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah nggawe redaksi teng umat Nabi iku ya ora repot-repot. Kok umat Nabi mulai cilik dilatih nek Allah mukhalafatul bil hawati. Sehingga misalnya ana cerita Nabi Musa iku ngerti wit ana genine. Terus sangka geni iku ana dawuh inni ana rabbuka fakhlaq na'lai. Aku iki pangeran Musa. Ya ora ana umat Nabi terus darani geni iku pangeran. Mergo dikandhani Allah mukhalafatul bil hawati. Supaya nek umat Nabi barokah ulama, barokah kiai iku penak. Mbok ana cerita saka Quran piyambak, nak Musa roh pangeran rupa geni, sing geni iku muni inni ana rabbuka fakhla. Nah, ya Musa inni ana rabbuka. Ya ora ngarah darani geni iku. Geni iku napa? Pangeran. Yes pokoke ngono. Pangeran tetep mukhalafatul bil haq. Sono cerita pokoke misale Kanjeng Nabi mi'raj ning langit, terus ketemu pangeran. Ya ora ana mate Nabi darani Allah ning langit. Allah ora butuh langit sing butuh Allah. Lan jadi Imam Ghazali. Pokoke umat Nabi ku paling selamat. Ana cerita nek Allah iku bersinggasana ning gone aras. Aras terus Allah bertakhta ning kursi. Ya ora ono umat Nabi bayangno Allah nggo kursi. Mergo Imam Ghazali umat Nabi yakin kursi gaweane pangeran. Aras juga gaweane pangeran. Artinya Allah sedurunge gawe aras gawe kursi ya wis dadi pangeran. Dadi Allah ora bergantung aras, ora bergantung kursi. Tapi aras ge kursi sing bergantung ning gone kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Disebut Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Manane qayyum yang berdiri sendiri. Mulane aku seneng cara aras roh tanggale tak tanggali tenan. Ben ketara nak wujude iku anyar ora qadim. Sayang ora ono sing nyatet ya. Orang sing nyatet tak tanggali dan ketok nak wujude iku bakal adab nih wujude iku bakal adab wujude sause ora mulane kabeh akidah Ahlussunnah wal apa jenenge wonten dawuh wal arsyu wal kursi summal qalamu kabeh iku ora ana dadi kebutuhane Allah tapi Allah gawe nunjukno kudrahe terus wong kon delok kudrahe Allah lewat ciptaane Allah. Tapi ora ana kaitane bahwa itu menjadi kebutuhane Allah Subhanahu wa taala. Kok piye-piye mereka semua itu wujud badal adam. Wujude sause ora ana. Nggih wujude iku sause ora ana. Nalika ana wa la syai'a ma'ahu. Allah ketika ada tidak ada sesuatu pun bersama dengan Allah. Liyane kabeh wujud badal adam, wujud badal adam. Lan sakniki wonten crita isna rabbuka Musa nitil qaumaz zalimin. Terus Nabi Musa ketemu pangeran ana geni ning gone turi Saina terus bareng falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'alahu napa dakka semacam-macam umat Nabi pokoke yakin Allah mukhalafatul lil hawadisi ora ono beda wong Nasrani ku parah tak sampean tak critani ya asal usule murtad wong Nasrani Nabi Isa iku wong Bethlehem anggap ae Yerusalem berarti Palestina, ya Palestina itu sebagai para ke Arab. Gue sama nanut kulomon, ya anggap aja Palestina para ke Arab, berarti anggap aja kawasan Timur Tengah. Yunani itu Barat, Eropa, ya Yunani itu Eropa.
Sedurunge Masehi wong Yunani ku ana Aristoteles, ana Plato macam-macam. Iku berpikir logos. Kalau ada kitab Al-Milal wan Nihal, ada kitab-kitab. Berpikir log itu logos. Nah wong Arab darani al-aqlul awal, logika pertama. Akhirnya mereka terbiasa nak darani Allah itu logos. Logos itu arot. Arot itu sifat keagungan sing butuh zat itu fisik. Akhirnya wong nak sing berpikir jenius disebut logis. Disebut logis. Suwe-suwe bareng yo pikirane wong Yunani. Jadi nak darani filsafat akal awal. Makanya mereka mendewa-dewakan apa logika. Logika enggak mungkin salah. Suwe-suwe awal zaman ono makhluk sempurna rupane Nabi Isa. Terus pikirane wong Yunani itu merap ning wong Nasrani. Nak ngono logos sing rupane Allah itu bersemayam ning Yesus. Mergo Allah itu diarani arot. Arot iku butuh zat. Butuh sing ditemplek. Lana ahli sunnah ya ora ahli sunnah tok kabeh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darani Allah iku zat. Nak zat berarti Allah gak ada sifat rupane kudro iroda. Wong Nasrani ora darani Allah iku sifat. Terus sifat iki bersemayam ning ya pertanyaannya berarti sedurung ana Isa berarti Allah bergentayangan kan ora ono nggone. Kan dadi aneh. Terus Allah ora iso disifati mergo sifat ora iso disifati. Padahal Allah sedurunge ana Isa wis zat sing persifatan kudro iroda. Mulane sampeyan ngaji tauhid pertama dikenal Allah iku zat sing wajib wujud. Pertama disebut zat. Mergo nak nganti gak disifati zat iku Allah kaya logos wae sing nemplek ning ngendi. Iku bolak-balik sing selamat nggih umat Kanjeng Nabi. Umat Nabi Isa ora selamat, muni pengagum Isa tapi sampeyan musuhe Isa. Perkara Isa ora siap didadekno mulane wong kudu hormat ulama. Lan ulama dihitung-hitungan wong pertama ngerti nek Allah iku zat sing wajib wujude. Terus Allah duwe sifat kudro iroda. Nak duwe sifat berarti Allah napa? Zat Allah napa? Ya, terus liyane Allah mesti digawe Allah. Lah nek digawe berarti Allah ora butuh wong tau ora ono. Sehingga ketika ana cerita Allah bersemayam ning aras lungguh kursi ora ana pengaruhe. Karena berarti kursi aras anane bergantung ning kudrohe Allah. Ora kok Allah butuh ning kursi mek napa? Mane Sayyidina Ali ngamuk, ana mubalek kok cerita kursine Allah iku sak dhuwure langit bumi. Arase Allah cara dibanding dunya sak isine padha karo ngene-ngene. Sok jare Sayyidina Ali sok. Hei mubalek menang wong kok amen cerita makhluk. Cerita sing duwe makhluk. Cara kula bener tenan Sayyidina Ali. Mergo nek cerita aras berlebihan, seakan-akan aras itu penting sekali bagi Allah. Akhirnya kowe suwe-suwe ra iso bayangno Allah tanpa aras. Nang soal istri ngamuk, lereni lem cerita makhluk. Cerita sing gawe ra kenek. Beda rasane beda. Iki tak warai dadi wong alim waras maksudnya. Rasane kan beda. Misale wong cerita aras berlebihan. Seakan-akan aras itu punya eksistensi yang super, yang ya eksistensi yang mandiri, yang apa? Ya apa sih mandiri, sing tanpa butuh, mustakil gitu, mustakil lah. Seakan-akan aras itu punya eksistensi yang berdiri sendiri. Suwe-suwe terus keberadaannya aras itu koyo penting bagi Allah. Suwe-suwe terus kayak sembahyang. Kalau Allah orang aras manggon ndi ya? Suwe-suwe pikirannya. Gitu gitu. Lan sebenarnya orang balik ngono sebentar. Ditokno ke masjid diusir tenan kaya niru Sayyidina Ali. Malah gamu wong akeh to. Diusir ke masjid. So menang. Atak jizu anwas di makhlukin misla. Sak top-tope aras tetep makhluk kaya kowe, padha-padha digawe pangeran. Cerita sing gawe ra kena. Dadi kon cerita, Allah gawe aras. Aras itu digawe Allah go wedi. Tapi ya tetep digawe, cara ora sida ora apa-apa. Ngono ra kena terus pokoke sing bangsa. Paham ya? Paham ya kon maksud? Mungkin digawe. Kena terus ya kena ora. Tapi kadung digawe gede, tapi ya digawe tetep. Paham jadi alime sahabat riyen nganti ngoten. Nganti aja sampai wong terjebak nyifati makhluk berdosa. Saiki kena ora percaya, jajal ke latihan nyifatin rokok.
Rokok bersifati berlebihan, wong sing dicemplungno wing-winge 70 tahun. Terus kowe bayangno ning jero piye slamet iki. Sawangane kok angel. Ya angel tenan gara-gara bayangno. Jajal kowe bayangno apa? Allah gawe neraka. Ciyer. Tapi sing gawe tetep ora jerone sepira, tetep ora iso ngilani. Ben diwalik ngono wae sing isor dadi dhuwur dadi ngisor. Gampang ngono wae. Mau pancen tiga. Sak top-tope barang digawe rak dikendhalekno mbek sing ya. Iya toh misalnya kaya kula damel bego terus kowe nyifati bego iku kekuatane sama dengan 7.000 orang. 7.000 orang ra kuat ngangkat watu nak bego kuat suwe-suwe bego mbek manusane kaya top bego nek paham ya. Goblok niku akhire manusa mbek bego kuat. Nyifati kok ngono blok nyifati bego iku hebat. Ngangkat waktu gede ku kuat ya nek dijalakno manusa ora ya ora apa-apa ngono. Ae kan gampang kan. Paham ya? Paham sih, Bro. Mulai kok ya nek dipatin rokok panas tapi digawe. Muga-muga kanggo aku adem ngono ae sok sak muni-munimu lah sementing. Sementing itu. Dan ini penting kula aturaken. Mergo banyak orang terjebak nyifati makhluk akhirnya khalike dadi korban. Iku mau muji-muji Isa akhirnya mbayangno Allah sing bersemayam ning Isa. Lah Sayyidina Ali kabeh udah trauma dekatnya zaman Nasrani salah paham memahami Nabi sinten Isa. Mulane do dipenging nyifati makhluk berlebihan. Nek ana mubalek kok nyifati aras, swarga, neraka berlebihan diseneni atak jisu an wasfi makhlukin mislak. Mosok kowe ora barbar menyifati makhluk. Mbok yo nyifati zat sing enggak. Paham gitu. Terus niku penting ben iling-ilingan nggih. Iki sono kejadian Nabi Musa roh geni terus mun apa ini ana roh bukan apa? Fakla apa? Na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa wa anahtartuka fastami lima yuha innani ana wa la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata apa? Dzikri wae kabeh umat Kanjeng Nabi nak ngendikan wae Nabi Musa didhawuhi Allah tanpa cara tanpa huruf tapi Nabi Musa paham carane paham piye ya mbah pangeran dhewe sing ngatur paham nggih sing ngatur napa. Nah Imam Ghazali duwe contoh unik masalah wong ora paham kok roh arahe Imam Ghazali nyontokno tapi ini nyuwun sewu tapi nggo tamsil tok. Imam Ghazali Allah udah sing pinter. Senajan to manusa iku ora iso nampa kalam qadim mergo kalame Allah. Tetep Allah iso mahamno. Kan kalam qadim itu kan enggak bisa diterima hadis. Kita manusia jenenge apa hadis kan enggak bisa barang hadis lima barang qadim. Tapi Allah tetep duwe cara. Wong manusa wae iso. Imam Ghazali nyontono, tapi ini maaf mungkin menyinggung, tapi ini ilmu. Misale jaran. Jaran ora roh paham omongane manusa. Ayo jalan udah paham dia wong dekne jaran atau sapi. Tapi manusia itu iso membentuk sekian suara atau aturan. Misalnya his berarti maju. Wopo supaya manusia itu iso nyiasati supaya sapi ini nak digetak rene iku maju. Nak digetak rene iku menggo ngiri. Ya tetep ora paham, cara sapi ini mbok takok lho kok ora nak kon maju. Artinya manusia lewat akalnya iku yo ngerti-ngerti iso nyiasati sapi ini akan maju-maju, akan mundur. Apa terus ikan lumba-lumba itu pinter? Ya ora, ya pokoknya manusia sing pinter, iso ngatur sedemikian rupa, ben ikan lumba-lumba anut sing diingin. Lah Allah ya pinter, pokoknya ngerti-ngerti Musa itu paham. Ya ora salah paham, ya siku, ya ngono iku. Kok repot, paham iki lho maksudku. Ya ngono kok ora paham dari Musa. Dene ulama kok ngomong-ngomong. Paham maksudku? Ya pokoknya ngono. Tapi kuncinya sitok bahwa umat Kanjeng Nabi dilatih Allah itu laisa kamitslihi syai'un iku mukhalafatul lil hawa. Disumpun iku cekel. Lane umat Nasrani rusak gara-gara meyakini Trinitas utawa hulul. Wong Nasrani kan ngomong kali kan nak mboten darani Tuhan salisu salasa, ya darani innallaha wal masihub ibnu Maryam. Nak mboten Trinitas nggih napa hulul. Sebagian darani Isa itu anak Tuhan, sebagian darani tiga Tuhan itu menyatu hulul. Wong Islam buatan proporsional. Ya Tuhan ya Tuhan, Isa ini nama Abdullah nama wa Rasul. Anik til qaumadz zalimin, anik tiba nekano sira al qaumadz zalimin ing kaum sing zalim. Rasulan Khalid dadi rasul.
Kaum dolim sapa sa kaum Fir'aun yaiku kaum Fir'aun ma'ahu ya sertane Fir'aun piyambak. Dolamu padha ngani kaya sapa Fir'aun anfusami ngawak dhewe ne kabeh kufri kelan kekafiran bila iklan Allah wa Bani Israil lan dolimi Bani Israil bistibatihim mergo memperbudak Bani Israil. Jadi Nabi Musa diutus dua hal sekaligus, siji mulang tauhid, nomor loro ngerevolusi supaya Fir'aun nglepasno Bani napa Israil. Mane bener teori kula. Bani Israil ku geng mboten sebuah negara. Nabi Musa uripe teng ndi? Mesir. Paham ya Nabi Musa uripe teng ndi? Mesir. Fir'aun uripe teng ndi? Mesir. Tapi ning Mesir Fir'aun disebut menguasai Bani Israil. Mergo ana Bani Israil turunan sing dipenjara teng ndi Mesir. Ala bu ilingo al hamzatu te hamzah istifham krono istifham alengkari kang ingkari ala taku namboyo takwa sapa Fir'aun wa kaum. Allah bitaati lan taat ning Allah fa yuhidunahu mongko ngesakno sapa Fir'aun wa kaum ing Allah. Kala dawuh sapa Musa Rabbi duperan ingsun ini sak temen ingsun akhofu wedi ingsun ayukat dibuni. Ento gorono sapa Bani Israil sapa Fir'aun sak balani ning ingsun. Gusti jenengan ngutus kula ngandani Fir'aun mengke mboten nurut kula. Jadi wedi ku ya basariyah Nabi Musa ki napa? Wedi. Itu sampean protes. Nabi kok wedi, tawakale ning ndi? Wah, ya repot. Malah kok soal. Nabi ya al-arad al-basari. Ya, kena wong ekstrem repot. Nabi kok punya takut? Tawakalnya di mana? Wah, ya malah takut tawakale Nabi. Mungkin karuan Nabilah itu wedi. Rabbi inni akhafu. Gusti, ngongkon nang Fir'aun ki kula wedi, mungkin ora ngandul pundi. Wae di kula dadi rupek apa sotri dodo ingsun minta klibim saking oleh gorono kaum Fir'aun lima ingsun. Walayan toliku lan ora lancar apa lisan ingsun biada risalati lan nyampe ana risalah uqdati krana gundelan alat ikang fihi kang dalem lisani. Niku masyhur cerita iku jeneng Nabi Musa mbuh welingdran. Cilike pun beling. Cilike iku ditulung Fir'aun turunan Bani Israil. Dadi walhasil iku anggere ana anak lanang teng Mesir kan dipateni. Wae singkate cerita Nabi Musa dilarungno terus lalas sing nemu iku bojone Fir'aun. Tapi bareng Fir'aun roh niku seneng. Bojone Fir'aun roh nggih seneng. Pertama seneng, nggo anteng resik yen Nabi mboten enten sing ganteng. Dadi ora ono sing kriting, ora ono sing macam-macam. Lha niku menawa akal, angger dijak Fir'aun janggute ku ditarik. Fir'aun janggutan ora usah takokno terus piye. Wae angger ditarik. Dadi ora mesti patok maksudnya janggutan. Wae guling. Sesuk Fir'aun curiga, dasar turunan Bani apa? Israil. Barang keseringan konsisten ngerusak Fir'aun itu terus Fir'aun pikirannya mesti sengaja aja iki. Lah kabeh nabi ku mulai cilik iku wis cerdas, wis rodok-rodok paham menjene nabi ku beda mek wong biasa. Dadi nek Fir'aun mangkelno nak mbek Asia ya bojone Fir'aun iki. Ora ora KTP-ne, kowe Asia terkenal ya ora ora. Walhasil akhirnya Fir'aun nggawe sayembara. Wis ngene ae, cah iki ketoke jarak dasar turunan Bani. Tes ae. Jare bojone Fir'aun mboten pancen calit nggih ngoten niku, jenenge calit nggih ora sengaja. Paling resikote jenengan gagep dolanane pokoke sik dipilih. Dites ana wowo ambek apel. Dipisah mbok jarak berapa meter, Nabi Musa itu berangkang. Oh iya Nabi Musa itu apa marah apel kan repot toh. Piye Nabi Musa? Akhirnya Jibril itu repot ngendhalekno Musa sing goleki napa? Apel. Akhirnya guys dipandu Jibril Musa itu marani geni. Terus dipangan. Dipangan wong Nabi ku ya nabi menungso yo ilate yo lidas tenan. Lidas dadi pelu. Tapi lumayan telo timbang dipateni. Mergo taruhane yang gerjupo apel dipateni berarti pas jambak jarak ngono Pak taruh paham nggih. Tes-tesane ngono kok nak Musa jupo apel. Kowe kudu ngakoni nak Musa jiwit aku jarak ngono jare Firaun. Tapi nak mangan geni berarti bener kowe pancen cah cilik karo popo. Lho Musa iku mape marani apel susah pol Asia ya Allah. Muga-muga marani apa? Geni wawon. Akhirnya Mbak Jibril dipandu Mbak dipaksa mesti ini dipandu itu balik loh Pak akhirnya mangan apa? Mangan apa akhirnya kidal itu nunjuk Nabi itu kena gedilah ya kidal jadi nak uji coba ada akibat misalnya mangan apa Fir'aun kan curiga ini ada apa rekayasa kan tambah repot lagi sepengeran semua
Iku kersane pangeran. Lha iku akibate nganti sepuh iku Nabi Musa nak ngendikan apa? Kita. Ora sapa bayang nak muni R piye ora usah ngono. Senengane kok bayang wis ora usah ngono. Pokoke Nabi Musa ngendikan kula kok kan dakwah niku sepundi Gusti wong lisan kula mboten jelas. Sementing aja nalkin. Repot. Kula niku nate gadah tamu badhe tindak teng Malang kiai. Niki kiai tenan terkenal kiai. Badhe tindak Malang sowan kula mampir. Cerita kula niku lucu. Gus kula niku kedusan mek mayit Gus. Lah sepundi? Piye badhe darah tinggi, stroke ngoten. Nak ngendikan wis ra jelas. Kula wau badhe nalkin tiyang Gus. Kula kuwatir mayite mboten paham. Kula pun badhe stroke. Mbok liyane kula mboten angsal jar perkarane kula niku kiai. Badhe nalkin dene lagi sadar iku nak nganti mayite ra paham piye. Sama dibaleni ngengken anake jenengan. Mana aneh orang mayat rafaham barang, antara yang bener itu. Tapi kok sih mentalane wong karwan wong pelo-pelo kon apa? Nalkin. Nabi Musa kon dakwah mikir mergo walayan toliku napa? Lisan kula niku mboten jelas. Mane Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan ila Harun maring Harun. Nabi Musa ngelirian manja be pangeran. Gusti jenengan wis sepundi to ngongkon kok kula. Lisan kula mboten jelas. Ngengken Harun. Kula nggih tetep dadi nabi tapi jubire Harun. Oh nak pangeran kok diwarai, nak pangeran kok. Ya nurate pangeran Nabi Musa turuti yo Harun tak dadi nabi. Dadi ana nabi proposal yo. Dadi sing asli Nabi Musa terus dekne ngajokno Nabi Harun. Yo oleh ngajokno iku yo oleh. Fasil mongko kula aturi ngutus panjenengan ilahi maring dulur ing serupane Harun mai serta ingsun. Nomor 3 walahum alayya dzambun walahum lan iku kedue kaum Kipti alayya melarat ing atase ingsun dzambun ta dosa. Bikotil Kipti lan mateni wong Kipti minhum saking Bani Israil minhum saking kaum Firaun. Nabi Musa ya parah tenan. Nabi senengane jotosan. Dadi dekne mlaku-mlaku ana wong Kipti tukaran be Bani Israil. Dene ora mikir mbok sing bener. Paham ya, mergo ini sentimen anti napa? Mesir ya, anti napa? Saniki amen muni anti Israel, mboten Israel sing sakniki nggih anti napa? Anti Mesir. Dijuwotos mati. Anjen Nabi ya jedeg-jedeg jotos wong langsung napa? Bareng dijotos mati niku slamet. Ora ana berita sapa sing mateni wong Mesir wae, wong Kipti. Konangane gara-gara sing dibela Nabi Musa iku jebule tukaran meneh. Barang tukaran meneh Nabi Musa pejotos. Karepe ya pejotos wong Kipti, karepe Nabi sinten? Tapi jotosane iku meh kenek teng wong Bani napa? Israil. Terus akhire wong ngomong aturi itu antak tulani kama qatal kan asam billah. Sah, wingi berjotos wong nganti mati kok ape jotos aku nganti mati ora koyo wingi. Akhire tentara Mesir ngerti nek sing mateni wingi Musa. Akhirnya diburu ke Pelayu nganti untuk Madian terus di rumah Nabi sinten Syuaib. Ya semua. Ane Nabi Musa itu roh kabeh. Nabi kok jotos wong nganti mati ya sinten. Tapi ya ora dosa. Karane sing dijotos niku kaume sinten Firaun. Niki bakasan Israel apik ngene ora. Sing dibela bangsa napa? Israel mboten Israel Netanyahu boten niki Israel ngono bakas kok Nabi Musa kok bela bangsa napa? Israel saat ini. Fa'akhofu mongko kuwatir ingsun ayak tulun ento mateni sapa wong Mesir ni ingsun bihi sebab mateni wong Kipti. Ane darane Egypt itu sangko bahasa Arab napa Al-Kipti. Kala dawuh sapa wa ta'ala kala aja mengkono layak tulunaka ora mate iso mateni sapa Mesir kan isih sanggepe Mesir wonten mawon. Mesir ulama Mesir saya sering digojlok. Dadi jare ulama Mesir nek ulama Arab itu wong Arab nggone Abu Jahal Abu Lahab. Jadi wong Arab iki jare nggone wong Abu Jahal Abu Lahab. Penggaweane ngusir Nabi, mergo Nabi Muhammad diusir sing ora Mekah. Jare ulama Mekah nak ulama Mesir. Apa Mesir dipakani Firaun? Bedino ngritik Firaun tapi Firaun dadi pariwisata. Maksudnya ngritik Firaun tapi rezekine kok Allah. Firaun. Ora kadal mumine napa? Firaun itu sakit, dilaknati terus jadi tontonan. Baru itu jadi loro Firaun itu sakit, loro tenan sih, jadi tontonan. Jadi duit, kabeh sing nonton ngomentari napa?
elek. Pancen ciri tambah elek dunyane wis elek akhirate tambah apa? Elek. Layak tulunaka ora mateni sapa napa jenenge wong Mesir kang sira. Kulo nu meneling Bani Israil sing saiki wae. Fadzaba mongko budhalo sira, ai anta sira wa akhu kalan dulur sira. Fa fihi mongko iki tetep ing jalu fadzaba tagliful hadiri utawi ngalamno dhamir hadir alal ghaibi ing atase dhamir ghaib. Bi ayatina klan ayat kita. Ayat kita termasuk niku ayat 9 niku sing wasmal masyhur nggih napa wana ayat dahu fa idza hiya bidau napa dinadirin. Dadi tangane Nabi Musa niku bersinar kaya srengenge. Selain di tongkat sakti sing dadi napa ula. Inna satamne kita makum setane sira kabeh mustamiuna iku ngrungokno kabeh mak perkara takulu kang ngucap sira kabeh. Wa malan perkara yukalu kang diucapno apa malakum maring sira kabeh. Ujriya diperlakukan sapa Musa lan Harun padahal namung tiang kalih majrul jamaati kelawan kaya jamaah. Maksudnya kan mestinya kan inna ma'akuma nggih, mboten inna ma'akum tapi inna ma'akuma. Mergo domire napa tas niat. Tapi saniki didamel jamak ujriya majrul napa jamaah. Fatihah saiki domir musannan. Wis ora usah tak kok mengeran kersane ngono kok protes. Fatihah mongko nekani ya sira loro Firaun ing Firaun fakula mongko ngucap sira inna satemene kita iki kulan tegese saben kita minna saking kita inna kulan minna iku rasul rabbil alamin iku rasule pangerane kabeh ilaika maring sira. An sune kelakuan fi an arsil gambar entong lepas sira makna sertane kita ila sami maring sam. Bani Israil lan Bani Israil mesti Bani Israil dikitawan teng Mesir. Fa ataya mongko nekani sapa Musa lan Harun bu ing Firaun faqala mongko ngucap sapa Musa lan Harun aku maring Firaun mak ing perkara dirang disebut apa mah. Kala ngucap sapa Firaun Musa maring Musa alam rabbika. Ana ta orang rumat kita ka ing sira fina ing dalem kita fi manasinan dalem kita. Dinya Musa. Bareng Nabi Musa teko ning Firaun jare Firaun, "Lho kowe ora Musa sing cilik tak rumat aku." Wah madana wong. Kowe ora Musa sing cilik tak rumat. Mulane agama wis pokoke kabeh pangeran iki sampe rasa protes. Saya Indonesia dari para ke Amerika disumbang Amerika macam-macam wis menengah wis kabeh dunyane pangeran kok repot. Nabi Musa itu di rumah Firaun. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Mulane kiai-kiai sing sok zuhud iku mbok belajar. Paham ya? Nabi Musa sing rumah sinten? Firaun. Boten tiyang NU, ya ora wong Muhammadiyah. Nabi Muhammad sing rumah sinten? Abu Lahab sampean melok blas. Semurun ku Abu Lahab. Sing ngirimi candalem nggih. Abu Lahab. Sumerdekakno suwe bal Islamiyah nggih sinten? Tapi pangeran ra perlu ngrasa utang jasa dosane pangeran. Apa donyane pangeran kabeh. Wis ngoten pangeran ngersakno donya. Mulane ngendikane Sarah Bukhari Irsadus Sari. Allah itu nggawe tontonan ben wong sadar nak biadil mulku kabeh kersane Allah, termasuk hidayat ya kersane Allah. Umpama tanggane wong dolim dadekno wong fasik, Asiyah luwih fasik. Asiyah iku bojone Firaun, tapi dadi wali. Padahal bedino dikeloni Firaun, akrab Firaun. Tapi Asiyah kekasih pangeran. Nggih boten. Wa mar ya seperti wa mraata Firaun. Ya lucu tuh, bojone Firaun tapi kekasih sinten? Pangeran. Wong munafik kanca akrabe Kanjeng Nabi, salate makmum Kanjeng Nabi. Ora trimo makmum Mustofa munafik. Wong munafik nak salat makmum. Nak Kanjeng Nabi donga ya muni amin. Tapi tetap gendut. Wis ngono pangeran, kowe ora usah mari pangeran. Mulane tengene Ihya kula wingi mulang siji sura. Kula wingi mulang siji sura kan damel satu makalah kula maos Ihya. Kula cek apal wonten nasihat 3 niki rungokno. Kan kula mulang siji sura sakniki nembe malam 13 nggih. Malam 13. Kula tahun wingi mboten poso, mulane tahun wingi kula poso. Tahun iki poso. Jadi Asyura tahun ini poso, tahun ini mboten, tahun ngarep juga. Tapi sementing wingi poso, sedurunge ra poso, pokoke tak silang-silang. Nggih, soal poso ora poso terus koyo wajib, nek ora terus sawane kok dablek wis tengah-tengah. Kula maca kula jek apal tadi, tengene Ihya. La takhtarru bi maudhi'in sholihin. Fala makana aslahu minal jannah wa ma'adzalika laqiya adam fiha malaqiya. Kowe aja terjebak kang mergo kowe manggon atau menempat di tempat paling layak, paling bagus. Nabi Adam ora wis manggone ning swarga. Tak wis bener-bener tempat. Nyatane Nabi Adam
duwe problem, duwe masalah ketika durakani Allah perkara wit napa ful. Padahal Nabi Adam manggonane ning swarga iku iso kepleset. Nek trimo ning bidukan ning Jogja tambah gampang. Tapi kemudian tambah gampang yo keliru. Iso wae rahmat Allah tambah parah. Wis pokoke meneng ae ora melok. Jadi jangan terjebak, tertipu oleh panggonan sing layak. Nyatane enggak ada tempat selayak surga. Nyatane Adam mengalami seperti itu. Kowe yo aja bangga mbek ibadah. Iblis iku salat ning gone swarga atusan tahun, tapi iblis duwe prop. Yo aja dewa-dewano ilmu, Balaam pinter-pintere wong. Nabi Musa dipasutno Balaam tuntas. Mergo Balaam ku pinter-pintere wong. Tapi Adam duwe Balaam duwe napa? Masalah. Padahal Balaam yang napa? Pinter. Terus terakhir kowe aja bangga kancanan wong soleh. Aja terjebak maksudnya aja bangga. Wong munafik bendina ora wajahe Kanjeng Nabi, tapi ora ana gunane blas mergo atine Ya wong paling sering delok Kanjeng Nabi wong munafik bendina salat awor, berjuang awor. Lan iku fatwane Imam Ghazali, jangan terjebak. Ya ora ana sing. Lan kita mau yakin innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis kabeh pangeran, kabeh hukum balik nang pangeran. Lha iku sirine. Lah malane cara kula paling bener ya wong salat iku kados ngaji kula wau sore. Mergo wong iku tiap salat kon muni ihdinas siratal mustaqim. Gusti kula paringi hidayah dalan sing bener. Wong dekne dhewe cek ndonga ihdinas siratal mustaqim tapi atine iku sesat, iku ora bener, iki sesat. Yo malaikat bingung to oleh ngamini dengan kowe iku cek ndonga ihdinas siratal mustaqim kok didang-didang wong liya. Wong awam dhewe lho cek muni ihdinas mesti nek wis ihdinas siratal mustaqim wis atine sepaneng ora usah didingi kanan kiri. Napa? Sesat. Wong ndonga ihdinas siratal mustaqim kok kanan kiri ndonga kelompok ini sesat, ini tidak benar, ini enggak. Lah oleh ndonga terus piye? Berarti iki matur Allah, Gusti, saya kasih hidayat yang benar. Jangan kayak itu, jangan kayak itu. Iku ndonga tah marahi pangeran. Ndonga ya ndonga maksudnya ora usah. Mergo iku mau panggonan soleh ora menjamin, berteman orang soleh ora napa menjamin. Kabeh ora menjamin, sing menjamin namung ridha Allah be maghfirah. Lah wong alim iku kudu wani ngomong ngene. Wis cocok ra cocok kudu wani. Nyatane mari sinten Asia bojone Firaun untuk hidayah. Nabi Nuh di bojo buat entuk hidayah. Nabi Musa di rumah sinten? Firaun. Nabi Muhammad di rumah sinten cilik? Abdullah. Nah Musa Samiri malah di rumah Jibril. Jadi wong sesat. Musa Samiri anak yatim, ciliknya terlantar di rumah Jibril. Gedene berdua. Mari ratu sekolah nang pada ke Jibril. Nek pondok nono ya lumayan ya. Ya ora ono sing ngerti nggih. Mulane Nabi Musa diundat Firaun alam nurabbika fina wa walidan. Alam nurabbika ana ta orang rumah ingsun ka ing sira fina ing dalam kita. Fi mana jilena ing dalam omah kita walidan ing zaman waktu cilik. Sahiran tegese cilik koriban kang parek menawi lal dadi saking kelahiran badha fitomi sause disapae Musa. Wala pistalan meneng sira fina ing dalam omah kita min umurika saking umur sira sinina ing pira-pira taun. Salah sinasanatan mual so. Dadi Nabi Musa mangan benyane Firaun pira? 30 tahun. Yalbasu berpakaian sapa Musa min malabisi Firauna saking pakaiane Firaun. Dadi klambi ditukokno Firaun apa-apa yang fasilitas Firaun. Wair kabulan numpak sapa Musa min marokibihi kendaraan sing fasilitasi yo Firaun. Kondang cah cilik anake raja, gedhe dadi nabi, kabudut dadi swarga. Penak pengen Nabi Musa ku nasibe apik cara kula. Kondang tenan dadi. Lah 30 tahun jagep anake raja kan enak kan? Gaya lho uripe. Anak pangeran malah Firaun kan ngaku napa? Wah. Ngondang tenan ya. Firaun kan ngaku dadi napa? Pangeran. Wa kana lan ana sapa Musa Yusama den arani sapa Musa ibnahu. Malah terkenal dene jare anake sinten? Firaun. Berarti ana wong saleh seneng proposal terus dari dana ke Eropa ya jenenge teman-teman paham nggih menengah ae. Ora usah melok-melok. Nek hukumi syubhat aja melok mangan ngono ae, tapi aja kok hukumi sesat. Nyatane nabi-nabi dhisik ya mangan dene sinten? Dene sinten? Firaun ya wis meneng ae ora usah ngukumi wong. Tapi kowe aja muni halal. Nabi Musa nabi lah kowe.
Orang jelas nabi ini, tapi jelas mangane. Jadi gak jelas fungsinya kanggo agama, tapi jelas mangane lah itu sing repot. Nabi Musa kan fungsinya jelas kanggo apa? Kemudian dipersiapkan Allah. Mau Nabi Musa atau firman Fir'aun, orang Rasulullah dulu mai Fir'aun. Nah, kok Jawarono raro jalannya malah repot. Ikus. Dan kok malah repot. Misalnya Nabi Musa raro belas. Sa Musa, Fir'aun kandani, kon iman bi aku putih dalam mewah. Ya saya kemarin, soalnya kon berjuang kok malah takut apa? Putih dalamnya. Alamatnya putih. Kalau para anak-anak malah repot. Jadi Allah hikmah ciliin apa? Ciliin apa? Di rumah. Nabi Muhammad ya bodoh, cilik itu yang komunitas Quraisy yang nakal-nakal lagi. Kon ngandani Allah roh nakale. Misalnya Nabi Muhammad roh nakale, Mas, wong Quraisy kandani. Tunggu Gusti tak surveiin. Nanti hasilnya kalau laporno jenengan terus baru saya ngambil apa sih? Sikap. Wah, Nabi sih kok peneliti. Ora ono ngono iku wis ora ono survei barang terus baru ngambil apa? Ngambil sikap ora ono. Soalnya kabel semua kersane pangeran, soalnya kita niku anggere apa sing dadi dawuhe pangeran nek samina napa wato. Wis paham ra paham wis wae samina napa wato. Wala pistalan menang sira fina ing dalem kita min umurika sing pira-pira umur sira sinina ing pirang-pirang taun. Fa fa'alta lan ngakoni sira fa'alata kalate ing kelakuan sira fa'alta kang wis ngakoni sira. Iya te fa'lah iku qatluhu iku oleh mateni Musa al-Kibda ing wong Kibdi. Wa anta harite sira minal kafirin setengah saking wong kafir. Iki nunjukno nak kunane kuno iku kafir-kafiran wis biasa. Nabi Musa darane Firaun ku kafir, jebule Firaun darane Musa yo kafir. Mulane nek dituduh wong kafir tenang, sama kafir jangan saling nuduh. Lha iya kan iki jelas kan? Mulane ngaji Quran sing tenanan. Nabi Musa ku darane Firaun kafir. Jebule jare Firaun wa fa'alata kallati fa'alta wa anta menal kafirin. Sasa yo cilik entak rumah kok saiki kafir. Cilik tak rumah kok gede-gede kafir. Matekno wong. Ana dadi satu tuduhan wis kunane kuno. Paham kunane kuno. Nah Fir'aun nak tuduh Nabi Musa wa anta minal kafirin. Repot wa anta sira Musa minal kafirin. Dan setengah sange wong sing napa? Kafir. Ayo jahili dan sing mungkiri kafir nikmati mare nikmat ingsun alika ing atase sira. Bitarbiyati kelawan takrumat wa adamil istibadi lan kowe ora tak berbudak. Saiki ku ora matur nuwun mbek aku, kabeh Bani Israil tak berbudak kecuali kuwi. Mbok matur nuwun malah saiki wani aku dasar tak kafir. Jadi Firaun dasar apa? Tak kafir. Serepet. Kala dawuh sapa Nabi Musa fa'al tu Nabi mulai dhisik jujur-jujur. Fa'al tu ngakoni ingsun hak ing fa'lah. Kula riyen jeneng jotosan idzan nalikane mengkono sebut ini kok aikina itu nalikane mengkono iku wa ana iku minadhdallin. Riyen kula dereng pinter niku zaman si ABG. Niku ampun eling-eling. Nabi Musa jujur jak ora kok. Lah mari kaum jenengan tak paten ya ora. Nabi rata-rata lugu-lugu. Nabi ora koyo wong saiki, mlete-mlete mboten. Disalahno Firaun ngono kowe dhisik tau mateni umatku ngene-ngene. Oh niku riyen, kula riyen dereng roh dur wong. Kula jewa ana minadhdallin. Kula cek wong ra bener. Ama sing perkara atan ya Allah kang paring ningsun sapa apa-apa. Ba'da sa'use ikilah peristiwa minal ba'dal fa'lah minal ilmi sangi ilmu warisalati lan risalah. Mulane fafaratu mongko mlayu ingsun mingkum saing sira kabeh lama khiftukum saen wedi ingsun kum sira kabeh. Mulane berhubung kula ngrasa dosa nggih mlayu nggih wedi mek jenengan, wedi mbok tuthuk, wedi mbok siksa. Ya tapi Allah wong bar jotos wong sing dijotos mati, bareng keplayu malah diangkat dadi nabi. Lan jare Imam Ghazali, nah iblis itu ya salah. Bareng iblis salah, bar gak disepuro pengira. Adam salah, bar diusir malah didadekno nabi. Wis kaya malah dadi pangeran. Lah ya iblis aja salah, tapi salahnya dilanat Allah ila yaumil kiamah. Adam ya diusir ke swarga bareng-bareng, tapi Adam di sepuro sumat tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Mulai sapa ya palu mayasa. Sitok salah di jerok-jerokno, sing Adam salah terus di sepuro. Mulane kon kula jenengan kabeh tiap salat minimal 5 waktu tetep donga ihdinas siratal mustaqim. Rasa ditang-ditang wong iki sesat wong ira bener pokoke kita dhewe ijek berkutat ijek mencari terus menerus ihdinas siratal mustaqim. Nek salat itu dijiwai. Aja salate wae tapi ora ono rasane. Patang rakaat sedurunge dhuwur atau plangkong.
Boleh semangat sholat mergo utange akeh. Ora eling pangeran eling utange, terus lagi eling sholat. Ora kok eling sholat eling apa? Fawahabali Rabbi hukman. Fahaba mongko paring limaring ingsun sapa Rabbi pengen ingsun hukman ing ilmu. Ilman tegese ilmu wa ja'alani lan gawe sapa wa ingsun minal mursalin saking ngomong sing diutus pengen. Jadi aku dhisik bar yotos terus keplayu. Bareng keplayu malah delalah diparingi Allah alim lan didadekno napa ru. Isu pengeran Allah napa ya falu napa maya. Surah Satako ngono pengeran kersane. Iku mau nak dewe Imam Ghazali nyontok wow, sing Adam ya salah tapi akhirnya diangkat. Podo-podo tau diusir ke swarga, Adam ya diusir mergo salah. Tapi bariku disebut. Setan bersalah bariku berarti disebut. Tapi pangeran tak kena salah. Tapi cara syariat ya nyuwun sewu nggih. Cara syariat itu pancen pangeran tetep gawe cara syariat. Ini kula nate cerita teng mriki bolak-balik kula cerita. Setan itu sempat diparingi kesempatan tobat. Gini wow setan matur teng Nabi Musa, piye aku ajokno ning pangeran supaya dikeki hak tobat. Piye-piye iku kekasih. Akhirnya Nabi Musa matur ning Allah, ya Allah, iblis piye-piye ke kawulane jenengan mbok dikeki hak napa? Tobat. Allah matur, ya wis iblis kandhani kon kodok. Dedek dhisik salah ora gelem sujud ning Adam, wis saiki tak sepuro kodok sujud ning Adam. Adam wis mati. Wis dadi mayit. Kumat iblis. Aas judu maitan waqat la asjudu hayyan. La ya la sa zaman urip kon sujud ra gelem malah saiki mati kon. Oh, terus Allah dawuh wis ngerti sah kelakuane iblis. Dadi ajane Allah kayak kesempatan sira apa saiki kodok sapa iblis kon sujud ning makome ada biaya dhisik salah dekne tak kon sujud ning Adam gak gelem. Jadi iblis, apa sah? Sujud ning Adam sing wis mati. Fa asjudu maitan waqat la asjudu hayyan. Zaman urip ya ora gedung kok mres. Mati yo dasar no iblis. Wis gara-gara iku. Sing Adam mboten salah mbek pangeran diusir ning bumi, istighfar terus nangis terus mulai ke India nangis. Sing Siti Hawa ceblok ning Jeddah. Wong Arab nak darani jad jid. Berhubung bawe tok darane apa? Jeddah. Mulane turune Nabi Sayyidah Hawa ning Jeddah. Mulane Jeddah bawe tok. Turun Nabi Adam ning India. Sebuah ceritane dari Fathul Mu'in pokoke 200 tahun sesuai ketemu ning Jabal Rahmah. Sing jelas ora gawe tugu iku ora ana semen dhisik. Foto dari tugu iku menandai pertemuan Adam dan Hawa. Napa Nabi Adam ngombe semen istighfar terus untuk ngene semen ning ndi. Oh, Nabi Adam dari ku tugu. Nabi Adam kurang penggawean piye Nabi gawe apa? Tugu cinta barang. Ngono-ngono donga ya Allah, supados perkawinan kita napa? Harmonis. Padahal ning sing wedok diam-diam kepengin pegatan perkara bosen. Aneh-aneh. Kulo niku malah ingkar pas badhe teng tugu, badhe donga iku malah ingkar. Ora ana sunahe wong kok donga pinggir tugu. Tugune sapa sing gawe ya sapa. Aneh-aneh. Cuma nek ketemune teng mriku nggih yen rata-rata ulama darani ketemune Adam mek Hawa teng Arafah. Kok jarane Arafah li annahuma ta'arafa. Jadi akhirnya kenalan. Ora ketemu 200 tahun kenalan. Nom dadi padha tuwa kan dhisik ayu kabeh ganteng kabeh wong penduduk swarga sesuk kan elek kabeh kan. Dhisik takok jenengan sinten? Kulo Hawa, lah jenengan sinten kulo Adam. Lah gara-gara kenalan meneh disebut Arafah. Manane saling napa? Saling kenal. Nangis. Nangis macam-macam terus. Ikhlas gak kayak tugu kabeh riwayat ora ono sing darani terus. Kalau ning riwayat terus dua beliau bersepakat bikin monumen. Ora ono riwayate. Wah, ora ono napa? Riwayat. Watil kanikmatun, watil kau temongkon-mongkon kabeh nikmatun iku nikmat. Tamun nuha aliyah, kang paring sira Musa, paring sira Firaun ha ing nikmat aliyah ing atase ingsun. Asluhu taisale tamun nuha iku tamun nubiha aliyah, kang paring sira Firaun biaka nikmat aliyah ing atase ingsun abnabata. Krana memperbudak sira Bani Israil ing Bani Israil. Maksudnya Nabi Musa yo pinter. Sa kowe kok wani mbek aku, cilikmu tak rumat, macam-macam kok saiki wani aku. Terus jarabe Nabi Musa piye?
sing mbok ngrumat ku fasilitas sangka garong asete wong Bani Israil. Lan aku ora usah matur nuwun teman-teman. Ya ono piye-piye ku ora imbang. Kowe fasilitasi aku mbok memperbudak Bani dari corong Indonesia sing daging. Oh, ora usah sungkan mbek Amerika. Donyane Indonesia sing digawa Amerika pirang-pirang kaya ngene iku terus sebab piye daliye pokoke dadine ku sawangane tetep diharga napa di diri. Nggih, sawangane tetep diharga napa? Diri. Sementing aja nyolong ben orang tetep ora oleh. Kadang-kadang melarat terus nyolong wong sugih. Iku jatah zakat gua. Bangsa nyolong ku tetep ora oleh, paham? Bangsa nyolong ku tetep apa? Ora oleh jare jatah apa? Zakat wah, ya ora oleh. Tapi nanti mau diharga diri, misalnya Indonesia di Bang Amerika mau, terus kowe mau. Terus kowe kepengen diharga diri, Amerika untuk ke Indonesia yo akeh. Iku ora apa-apa kan sekedar menghibur duwe napa? Duwe napa? Harga diri. Kaya Nabi Musa ya. Dadi bokong rumah itu ya asete wong bangsa napa? Israel. Jadi watilka tapi ngono wis kunane kuno wong senengane tetep diharga diri. Wis pancen wis ngoten niku sunah pangeran wis kabeh wong kepingine diharga napa diri. Watilka utawi mengkono-mengkono kabeh nikmat tamun nuha aliya asluhu tamun nubiha aliya. Kang paring sira biasa nikmat aliya sing sen anak bada krana tomo budak sira Bani Israil lan Bani Israil. Bayan no iki dawuh jelasno ditilka maring mengkono-mengkono nikmat. Ai tahut tahum tegese ngalap sira hum ing Bani Israil wa alap abidan ing dadi budak walam tastabat nilan orang memperbudak sira ni ingsun la nikmatalaka ora ana nikmat panjenengan laka kedue sira bidzalika lan mengkon-mengkon kabeh hakikate jenengan ra maringi nikmat aku blas mergo lidzulmika krana dolime sira Firaun bistibadim kelawan memperbudak Bani Israil artinya ora babak blas dolime jenengan Bani Israil be fasilitas yang engkau berikan pada saya samane ora batok blas. Kados niku lho jenengan untuk bantuan kok negara kan ora imbang. Kowe nyumbang negara ya akeh bayar pajak ya akeh. Soale kowe rugen atau bayar pajak niku nanti untuk tenan sing bayar pajak ngoten ora imbang. Wah, bapak darolan ngira-ngira ana sebagian ulama awal kalame ing kawitane kalam dikira-kira ana hamzatul ingkari ing hamzah ingkar hamzah tasdifamin ing hamzah istifham lan ingkari krana ingkar. Maksudnya nek sebagian ulama maknane ngeten iki. Watil kanikmatun atil kanikmatun tamun nuha al. Apa betul itu nikmat? Jadi niku persis ngeten iki sampeyan tak terangno iki menyangkut akidah. Kanjeng Nabi niku sakwuse teng Madinah niku ora sering nyuwun sewu cara lahir ghanimah ku merebut asete tiyang kafir sing melakukan perjalanan ke Syam, ya, sing melakukan perjalanan ke Syam. Itu hakikatnya tidak merebut karena dunyane tiyang Islam kabeh muhajirin. Kalau bali malih iki. Dunyane tiyang Islam kabeh muhajirin niku ditinggal ning Mekah. Niku kabeh dimanfaatno tiyang kafir sing teng Mekah. Dadi nak wong Islam njupuk kafilah sing liwat marang Syam iku ya njupuk dunyane dhewe. Mergo wong muhajirin niku ukhriju min diarihim wa amwalihim. Kalau baleni malih tiang-tiang muhajirin sakwise hijrah Nabi rak dunya-dunyane ditinggal ning Mekah. Iku dikuasai tiang kafir. Mulane ana instruksi kok pangeran tiang-tiang kafir sing melakukan perjalanan teng pundi Syam cara sakniki niku dicegat teng Madinah. Niku teng Badar. Niku kemergo hakikate wong Islam nggih mendhet asete piyambak sing dikuasai tiang kafir. Saat ini tiang-tiang orientalis menulis orang Islam itu garong. Kalau ada orang kafir ke Syam, digarong teng Badar. Mulane kudu ana ulama sing terangno. Hakikatnya itu harta yang dibawa yang dikuasai dunyane wong muhajirin sing ditinggal di Mekah. Ini walau